Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning kene aku arep maca cerita cerkak kanthi irah-irahan tegese gotong royong. Anggitane Dinda Maritasari absen bulu. Ing sawijining desa dusun Bendorjo, warga isih nguri-nguri budaya gotong royong. Yen ana tangga mbangun omah utawa nandur pari, kabeh padha nulungi tanpa mikir upah. Kebudayaan iku wis dadi turun-temurun saka jaman biyen. Suasana iku ndadekne warga padha duwe rasa tanggung jawab lan kerja sama. Esuk jam 4 sore, Pak Sarto matur marang tanggane. Ayo padha menyang omahe Pak Jono. Dina iki Pak Jono njaluk tulung masang genteng gawe omahe. Rusdi banjur ngomong, "Inggih Pak, aku wis nggawa palu lan graji. Lek digarap bareng-bareng mesti cepet rampung." Pak Jono matur, "Matur nuwun bapak-bapak wis padha gelem nulungi. Lek aku dhewe ora bakal rampung secepet iki." Iku salah sawijine kegiatan sing dilakoni para warga ing Dusun Bendorjo. Nanging, nalika jaman saya maju, desa uga ora luput saka owah-owahan. Akeh cak enom sing luwih sibuk karo gaweane utawa sekolah, lan ana uga sing luwih seneng dolan HP tinimbang melu kegiatan sosial ing desa. Nalika ana kabar kerja bakti resik-resik kali, sing teka mung wong sepuh. Pak Darmo ngelus dodo. Lah kok muda-mudi saiki ora katon kabeh, biyen sing enom kuwi sing paling sregep. Pak Sarto banjur nambahi, "Tenan, saiki malah padha dolan HP. Yen terus dibiarke, bisa ilang tradisi lan rasa kekeluargaan desa iki." Saka adoh ana pemuda sing jenenge Andi nyedek, "Nyuwun pangapunten Pak, duduk maksud ora gelem nulungi. Nanging kula kalih rencang-rencang sering tabrakan karo wektu tugas sekolah. Wektune yo kadang angel diatur Pak." Pak Darmo mangsa rada nesu. "Nek tugas wae sing diurusi, terus kapan kowe mikir desamu? Urip kuwi ora mung kanggo awakmu dhewe le." Kerusuhan utawa perdebatan kedadian ing dina iki, para pemuda lan sesepuh ora gelem ana sing ngalah. Amarga kuwatir, Pak Lurah banjur ngundang rapat warga ing balai desa. Nalika kabeh wis kumpul, Pak Lurah banjur matur kanthi tegas, "Sedulurku, gotong royong iku dasare ora bebarengan. Ing saben wong mung mikir awake dhewe, desa iki bakal garing lan ora duwe kekuatan." Andi banjur ngacung tangan, "Pak, kula lan rencang-rencang duduk ora gelem nulungi. Nanging asline wektune tabrakan." Pak Darmo isih ngeyel, "Lah saiki wis cetha, generasi enom luwih seneng mikir kepentingane dhewe." Pak Lurah banjur nyedeki menengkake, "Wis aja padha gelut, cah enom kuwi kudune diwenehi kesempatan. Sing penting padha melu ngrasa duweni tanggung jawab." Andi banjur jawab meneh, "Pak, kula janji arep ngajak rencang-rencang supaya luwih melu aktif. Mugi mboten ana pemisah antarane cak enom lan sepuh." Sakwise perdebatan sing dilakoni para pemudi lan para sesepuh, Pak Lurah banjur ngomong, "Apik menika, ayo padha nguri pakemane budaya gotong royong sing wis dadi ciri khas Dusun Bendorjo iki." Sakwise rapat, kesempatan anyar digawe lan kerja bakti dijadwal ulang supaya cocok karo wektune cak enom lan wong sepuh. Nalika dina kerja bakti ditentokke lan dilakoni, suasana desa dadi rame. Pak Lurah matur menyang Andi, "Wah, saiki aku lega. Ternyata kowe karo kanca-kancamu pancen gelem tanggung jawab." Andi mesem, "Matur suwun Pak. Saiki kula ngerti yen gotong royong kuwi duduk mung tradisi, nanging uga dadi kekuatan kanggo kita kabeh." Pak Darmo banjur ngguyu, "Iya le, yen bareng-bareng abot dadi enteng, enteng dadi nyenengake." Saka perdebatan iku,
para sepuh ngerti apa sing dialami para pemudi lan dadekake para sepuh ngetokne solusi bene iso dadekake desa iki tetep